Wow, kayak emang baik gue tak rekam ya, Pe. Emang baik gak pokoknya cek gemes-gemes ya. Yo sak meneh iki lho sak kucing iki lho. Kurang cilik. Kurang cilik ya. Sak kucinge jupe. Kurang cilik. Gak no. Kurang cilik ne. Teh fotone ne kok komputer ya masalahnya. Rusak e. Yo. Wala, wala. Ini dulu pas buat ini malah angel lah. Apa lah ngarani kui kucing ben gak duwe nafsu kawin apa jenenge? Tiket. Apa di kempitri apa? Kebiri, kebiri ya. Kedatangan Mas Nye. Player-player no. Ini kenapa tendere? Ini otak. Otak pun tak kan ganggu tuh mau. Oh iya. Dia apa tiba ini coba tere. Push. Push. Miong. Di kiri itu setinggi tak. Ini udah sama. Di grabu gue. Babe kandangnya dhek. Kuwi aku metu neh. Pegaplek mendung. Ya iki dijendase to ngene. Heh? Heeh. Pe dukakno pe? Jupe. Apa? Dukakno jo mendung pe. Siku aku. Ku wadung tandurne aku. Mbak Rara. Mbak Rara. Oh, Mbah. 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 Eh, njaluk. Tak keluk kesah gune kuwi aku. Mbak Imam. Mbak Mul. Iku sih pas berarti kok kayak ini. Pas foto apa ta? Mbak Mul mantap ada, Bu. Push. Kok iso gede ya? Panganane opo iki jane? Lontong. Lontong asik. Bebanu. Kene bos, metu bos. Komoditi manuk. Lha yo kucing e padha. Kucing iki rasane. Nggon kula dikonone langsung moro. Dikulinane kecuwili sak meneh. Kucing. Nah, kecuwili sak meneh iki lho. Sak meneh iki. Gawang manut. Cupe dipancing beras ngene. Pancing beras. Pakai beras adik-adik.